Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Pernah? Aku sabar ya ning kene. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Ismu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Renono? Enggak. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Ora pernah aku curhat karo konco, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Isine mak tak endem dhewe. Biyen si enek bapak, aku sih iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Kowe sik enek wong tuamu. Lek wong tuamu